Duit kita wis bayar bank. Piye iki engko? Bingung aku ngene iki. Nasibku kok ngene terus, ya Allah, ya Allah. Allah, ya Allah. Kudu piye ngene iki? Nasibe wis poso terus ora penak-penak. Kudu longkas iku parani bank, aku ora iso mbayar. Mosok bank ya tak apusi terus, tak endi-endi terus, sesuk-sesuk terus ya ora mungkin. Lagi engko sesuai omahku ya disegel. Endi bulik ya pelite saking. Ya wis bingung, tetep wis mumet. Sing ku mbuh piye carane lah nak bang loro rene. Ben aku jek iso ngopeni omahku iki. Wong iki omah peninggalane wong tuwaku. Mosok disegel bank yo gak lelo aku. Wis piye carane omah iki kudu tak pertahanke. Aja nganti disegel bank. Iki peninggalane wong tuwaku siji-sijine. Bulik, bulik. Kok koyo ngono bulik-bulik tegel karo parane dhewe. Gelem ngewangi-wangi aku to bulik, bulik. Iyalah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lagi mulung paling wae. Pak Tris. Nggih, Pak. Ya Pak Tris, selamat siang. Sesuai kemarin kan kesini udah 3 kali. Iya, Pak. Katanya kan mau dibayar hari ini. Nggih. Ini udah, coba Mas Wisang, udah berapa bulan? Ini tunggakannya sudah 4 bulanan Pak, belum ada pembayaran sama sekali. Belum ada konfirmasi. Belum ada konfirmasi juga. Bapak dari kemarin saya telepon juga nggak diangkat. Tak WA pun juga nggak ada pembalasan Pak. Aduh, ngapunten nih, nggih Pak, Pak nggih. Niki kula dereng gadah harta. Wong Ya dari kula- kemarin ngapain Pak? Wong kemarin niku kula cuma mulung tunggu maem piyambak Pak. Nggih ceng dibayar niki yo dereng saged. Mengke tak janjeni melih pripun nggih Pak? Soalnya Duh, niki gimana kula ya, dereng gadah ya. Ini dari kemarin kan katanya dari Pak Tris kan sudah bilang Nggih. kalau mau pembayaran tanggal ini, tapi kesini kok jawabannya gitu lagi, dijanjiin lagi, udah 4 bulan Pak. Lah nggih pripun to Pak? Nyatane nggih mboten enten, mboten gadah harta kula. HP mawon mulane mboten saged dihubung, pun kula jual HP-ne kula niku nggih maem dinten niku. Nah ini kelanjutannya kira-kira gimana ya Pak? Nggih. Supaya kami juga nggak dikejar-kejar dari pihak kantor juga. Nggih pun ngeten mawon. Diparingi tempo melih, mengke tak usahake. Berapa kali Pak minta tempo lagi, kok tempo terus? Sudah 4 kali loh Pak menunggaknya. Lah nggih pripun to Pak? Kula ya mboten gadah, wong kula niku urip wis batang karem, kok mosok mboten sakke kalih kula to Pak. Mben dinten pemakem wae kangelan. Masalah kasihan ya kasihan Pak. Kita juga dituntut dari perusahaan untuk segera Bapak untuk membayarnya. Kalau gini terus kami juga kena marah dari perusahaan Pak. Nggih ngapurane nggih Pak. Mari pripun keadaane kula nggih ngeten iki. Niki ae kula sih dereng maem, dereng sarapan. Udah gini aja Pak. Kami juga merasa kasihan juga. Gini aja, Pak, saya kasih tempo lagi, tapi nggak lama ya, Pak. Nggih, Pak. Tak kasih 3 hari lagi. Nanti semisal nggak bisa, jujur saja, Pak, terus terang, Terpaksa. Terpaksa Segel rumahnya. Rumah kami segel, Pak. Iki omah peninggalane wong tua gue, Pak, mosok aja disegel. Ya, kalau nggak mau disegel kan harusnya dalam jangka waktu 3 hari Bapak Sudah ada pembayaran. Sudah ada pembayaran. Nggih, Pak, kula usahake. Mengke tak golek-golek, Pak. Udah ya, Pak, gitu ya, Pak. Dari kami memberi waktu sekian. Nanti kami setelah 3 hari kesini lagi. Nggih, Pak. Gitu ya, Pak. Nggih. Jangan mundur-mundur lagi. Nggih, Pak, mengke kula usahake mawon, Pak. Ya udah, Pak, gitu aja. Kami tidak langsung muter lagi. Nggih. Ya, makasih, Pak. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Nggih. Terima kasih atas waktunya, Pak. Nggih, matur suwun. Ya. Ya Allah, ya Allah. Terus piye ki aku? Anti duit dijanjeni bank cuma 3 dino. Aku kudu masuk terpaksa mau ngene bulik. Bulik wong ya pelit, engko ya nak disilai. Tapi yo piye, ora ono sing njaluk tulung neh. Sing ngene bulik dingin kae urung tak bayar sisan. Wong cerewet mesti wong ya. Wah, ya Allah, nasibku, nasibku. Lah, wis karepe lah, sangger menawa engko cukup balik sakake be aku disilai. Kuwi anak sitok ya wesete ora umum. Ini begawe-begawe kena telele. Odi rewangi tinggal pam kerja ngono kok. Ora kena pandemik ye. Kerja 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 kerja. Ngono kuwi ya usaha kerja. Brand HP wae. Ah, dulan kepenak. Dan wae. Ah, apa dulan dulan? Bulik apa? Alah, kae muni omah. Wes. Nesu wonge. Lah, aku kedulan. Assalamualaikum, Bulik. Bulik. Apa? Ini bulik, apa njaluk tulung aku, bulik. Tulung apa nah? Aku ditagih bank di mau, bulik. Gak ada duit gak iso bayar. Aku njaluk tulung silai. Ora iso piye ya? Cara duit ki aku ki pas-pasan. Mau nak apa? Pakane lunga kuwi luar negeri yo pas-pasan ini nggo nyervis motor barang kok. Aku terus piye, bulik? Aku gak iso bayar, omahku kudu disegel ya, bulik. Ini ora urusanku lah apa anu aku. Mosok tego temen to, bulik, karo penane. Kok ya ditulungi, kok aku terus turun ndi? Lah, salah sapa kuwi mbok gawe. Lah, wis bendino mbut gawe cukupe cuma kanggo mangan tok kok, bulik. Ayo ayo. Tahu aku. Agen. Aku seneni buku. Apa ora apa? Tak parkirno. Angkat angkat. Seneni buku sih aku engko. Aku gak tahu ini lho. Kok seneni buku aku kok. Aku langsung balik kok malah. Lah. Gak tahu bunyi. Wah, aku gak iso balik piye. Ya apa urusanku wong utang-utangmu dhewe mbayar aku lapo. Lebih itu, bulik, aku wis njaluk tulung tenanan iki aku, bulik. Aku terus piye iki engko? Aku iki mau durung sarapan wis diparani kok bank, aku wis bingung, bulik. Aku urung blonjo. Aku ki ora duwe duit. Loh. Ngono blek blek rosok wae wae sampe anu aku. Mosok tego temen to, Bule. Ya Allah, Bule, Bule. Gue terus aku piye iki? Ya Allah, nasibku. Ini lho. Sithik-sithik kon nyicipi. Aku gak tahu muanis ya to ya. Aku gak tahu iki Lah lho. sithik-sithik lagi. Engko aku ngeluh. Lagi. Lagi tambah anu. Engko aku senane aku piye? Kerja sithik-sithik. Oke, yo. Ping loro ae. Peluru, peluru. Ping loro. Yo peluru. Dut iki, dut. Pahit dene. Manis iki. Pahit iki ya. Ini kok. Ya ora. Heeh. Rasane tuh iya melayang-melayang. Ndasku kene iki. Iki ndasku apa potol iki rasane iki? Enggak lagi pisan nek. Nah, Rasane sing koyo kebek, enek sing kebek, sing kebek, sing kebek. enek motor mebure rasane. Sing kebek. Enak iki seger. Ger. Mantap. Pahit-pahit ning seger. Ngeluh aku. Wah. Wes aku usani. Sithik sithik. Aku Uji sithik. Awake dhewe sithik-sithik. Mati. Ini nomormu kita. Buel. 0 0885 964 587. Jenengi, kena jenengku pura. Apa? Jenengku Adit. Oke. Bengi butuh tak bel. Siap. Siap. Ya. Aku tak mulai dhisik aku. Mulai. Kok aku nak tiba nggo motor piye? Aku tak dekno kok. Aku udah kuat aku. Ya. Ndang, ndang. Terakhir iki. Iya terakhir. Karo sithik lho. Iki ndasku yo sing ngono. Ini sendenan. Mulai saya, Om. Ya. Action. Ono alon lho. Adotno re, rak kuat lho. Ya, adetno kowe. Wes. Tempura. Tetok. Ya Allah, ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Siang Pak Tris. Selamat siang, Pak. Sesuai janji kemarin ya Pak Tris. Ini udah 3 hari. Kami kesini lagi. Duh, ngapunten ya, Pak. Niki kula dereng ada ya, Pak, di wingi nyuwun pulang kali bulik kula. Janjinya kemarin 3 hari loh Pak. Ini udah 3 hari. Nggih, Pak. Tapi mboten ada ya, Pak. Mulung mawon cuma nggo maem isih kurang ya, Pak. Lu gimana sih Pak Tris? Kemarin kan katanya minta waktu 3 hari. Kami pun sudah ngasih kelonggaran selama 3 hari loh Pak Tris. Nggih pripun, Pak? Di wingi kula nyuwun tulung kalih tangga, kalih bulik mboten diparingi ya, Pak. Masa iya kami ngasih jatuh tempo lagi Pak Tris? Nggak mungkin Pak Tris. Kami dari Dituntut perusahaan ini. Nggih pripun, Pak? Wong natane kula mboten gadah arta. Terus gimana ini Pak Tris? Enaknya gimana? Kami minta kesadaran dari Pak Tris juga. Tapi kalau nggak ada kesabaran, terus terang Pak Tris. Rumah akan kami segel. Ampun to, Pak. Lah terus kula mengke kula terus tilem teng pundi? Nah, makanya kalau nggak mau disegel ya ini dibayar lah, Pak Tris. Nyatane mboten gadah ya, Pak. Pripun wong kuwi maem ae ben dinten iki kurang apa. Wong niki wae dereng sarapan kula. Udah nggak bisa, Pak Tris. Udah, Mas, bisa. Segel sekarang, Mas. Jangan, Pak. Sekarang, Mas. Maaf, jangan, Pak. Udah. Terpaksa, Pak. Terpaksa, Pak. Terpaksa, Pak. Nggak bisa, Pak Tris. Nggak bisa, Pak Saya Tris. nggak bisa tidur, Pak. Terpaksa, Pak. Terpaksa, Pak. Nggak bisa, Pak Tris.